Ngomong ya ngomong ini dicekel sik pentolenya. Pentole. Ngomong pentol ya ora krungu. Mau pae ora. Wong wedok. Masa wong wedok ge pentol. Nek gede kan pentol, nek cilik kan pensil. Pak, itu mau apa? Kayak nanduk itu mau apa, Pak? Saya nanduk itu mau apa, Pak? Aku yang dikandungan ya. Aku pas megal kayak orang gaul-gaul, kayak tak berenjal. Nyocok sih orang tapi nandes. Nyocok kok tak nandes. Pribon. Kowe kok orang ngene kok aku banget koyo orang belum iki apa yang mau juga. Aku galau. Aku galau. Coba aku ngajak ibu. Aku ngomong galau masuk galau ngajak bu angin ketangannya aku ada kesuwan. Iya Pak, Pak masih asik Pak. Udara lho Pak, ganjel ndonga tengah lho Pak. Iki lho Pak udara. Aku yang mau yang menit tidak mau. Bisa tengah Pak. Aku kudune ki banter, nek iki keple-keple nek banter kan masuk ngapik ngene lho. Wes, tak krasa. Iki dekek endi? Iki dekek endi? Ya dono. Didonge. Kok ya wis kabulake, akeh ngomong. Ngono, iki didonge temen. Ya donake. Munggah kula njaluk medhun. Ngono ku wetara nek sak mata kuat ya Bapak Ibu. Nek sepi wong di sini Bapak Ibu. Alhamdulillah. Apa dia turun dikai makan untuk suarane indi gitu loh. Aku mau wis dikai mangan tapi ora dikai ngombe. Ya apa ambeku. Aja banter-banter. Jane aku indi. Aku mau mangan. Ya mangan dhewe. Ono sendok nang sih. Sendok ngopeni kok ngambuk. Aku nek ngombe nek nangkong ngono kae ngeleng. Aku ngene. Kowe kok kowe kanca ora. Kancaku. Iki kancane kabeh cuma golek mangan aku kanca. Jalan mau lho. Terus jane iki rencana kula niku kathah. Tapi kok aku keri kok kene iki masih lho. Bayarannya foto kaki ditinggal dewe.
Pengen apa? Pengen apa? Kenalan. Aku nak pertama iki dikondeli, ditututi ngono lho. Ben ketoke aku nambah kek seneng ngono. Pengen kenalan karo kula. Kenalan karo awakmu. Jangan sama ngene. Iku jeneng sing baru apa sing cendak? Sing cendak. Sing cendak. Penak sing cendak iku penak. Enak. Paling metu ya Kang Teguh. Ngono kuwi lho. Ya ibu. Ibu. Oh, lagi tunangan mulane tunangan. Jangan gong. You. Iku jangan sing cendak. Dari sini. Aja lihat dari sini kok. Untungnya lagi tak mention. Oh. Iyo deh. Namanya kula Yudin. Jenengan aspane simpen Pak. Apa? Pripun? Oh, enggak. Oh. Iki bukan kosnya ora bener. Sinten? Aku panjang ya, Dok. Aku ngene iki ana ngono iku malah langsung golek. Panjang. Aku iki. Iku karo sosis karo Loh, lah iya kan kudune. Oh iya Pak Ibu-ibu lha ngono. Kan golek sosis ya. Oh iya. Kaya sesopin kan ada kan ngene. Lah niki wae kok kula joget-jogeten mriki dek. Ujug-ujug sampai sendul. Balen ketake lho. Aku mau mubeng nang kene kok. Aku tekane kok iso bisa. Lah to ora pas. Ngono lho. Jane ngono pas munggane pas metu iku nek di kampanye iku blok jahaya. Asik kok pasien. Asik penak yo. Komburi masalah. Nek ora tak bela komburi masalah. Iki ngene Pak. Iki mau Pak. Mas apa opera? Senang. Opera senang. Tongkat asap kurang angel cukup angel. Sampeyan wong ora angel ngene wis. Angel jenenge lho. Dalam. Oh, gampangan. Anu ya Pak, kok nek rampungan iki dikan ya ketemu. Piye nang ya jarene gampangan. Aku ora ngedeket tapi ora kepala banget. Iku foto foto. Iki mau anu. Pak, oplat iku sunat Pak. Sunat. Bisa mana? Iku wis dijupuk tau nang titipane iki. Ya ampun, jadi cekake ra terus lewat iso. Wis iki ku dilek-lek ku apa Pak? Ya wis makane wong loro iki apa Pak? Tawaran. Iya Pak. Iya deh. Iku jeneng sing cendak. Nek dikai cendak kan. Iki lho aku wong nek kalem iku ngomongnya ngono. Iku wong kalem. Sing biasa. Sing kasar. Ya
Yatim. Aku ki kaya dadi wong kalem hal menas aku gak ngono. Berani aku ki wah cetok lho. Aku kuwi kenapa ben iki caranya wis ngene. Dulu kabeh-kabeh dulu kabeh-kabeh. Ya kan dulu. Aku nak kira lagi konalan dewi aku baju ayam tonggo aku. Oh, aku wis ora diduwe bakal ana sendung. Sampai arep nek bojo aku kuwi wis nganut tenan. Temen lho ben yakin tenan. Karo nyati. Dulu karo nyati, karo nyati. Ya karo kowe. Soalnya panane pas gawe ngono kae kok tanggap apa, Pak? Kok tanggap apa? Nek gawe. Nggih. Pokoke nyembelekon. Terus nangkap oke oke ya, jenengan iki sakit bundas. Ini dhewe sampean. Ya
digoyang bersama. Boyo Patrick Pertama. Masuk ke warga Burungan Greenway untuk super warga R7 R5 untuk menjadi berapa Taufik Haktori Kolektif Frenzy NA Jota Sapi Ayana Berkah Nyata Barokah Tura-tura termasal berkah Pekalan Kedina Amin Amin ya Amin. Bojo loro kok kanca pejan.